Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan rahayu. Masih setia di jalur satu Singkal bersama Cak Tenin di Tegal Glugur. Nah, ini proses tahap memasang alat kerjanya pada si mami-mami cantik. Nah, ini pakai pasangan. Sambilannya anyar rupanya. Loh, anyar opo? Korek. Korek. Ini tumben orang ini berangkat siang, ya pagi ini. Jam segini biasanya wis oleh pirang lare wisan. Kok awan cari koi Mas? Tidak. Alasannya dekat. Waduh, pakai yang anu ini, pakai brojol besi karena dekat. Coba kalau jauh. Oh, yang buti apa? Der. Ketok panganan itu. Bingung. Nah. Waktu itu jauh kan di Bontoro. Kenapa nggak pakai besi ya? Oh, abot. Jawabnya cuma gitu, abot. Abot. Nah, ini pakai yang besi ini. Oh, itu. Oh, iki masuk nabrak oyot wae so jantin. Nari sing narik. Kari sing narik. Mek ngusunge nyanin ya. Seret. Nang budake arek iki yo. Nek wong ndetan lah ditumpakno cikar ah. Encu sak wonge. Heeh. Ini juga pedot oyot ini. Iki wis mulai udan lho ya Mas ini. Udan ya? Heeh wis. Ya. Winginane anu iki ndek pangkalan udan ya sing aku terabas-rabas. Nek kene ya udan no. Nang kandange wong anu iki lho Bagor iki lho. Heeh. Lah iku awan terabas liwat pangkalan udan lho ya Nin. Nah ini yang kangen Kang Denain ya. Nah ini lama nggak ketemu saya. Kangen Denain sing welek dhewe. Tak tinggal ngetan. Wae syutingane los saiki. Tahun wingan-winganane mulek dalan Glogor. Glogor tok ya. Wong situ dibaleni ping 1000. Lek saiki kok saiki sak wulan ka ono petuk pindho sak wulan ya. Nah ini sapi satunya udah janda, yang satu masih perawan ya Nin ya. Perawan. Di situ rondo pindo. Nah itu karang kembang itu. Sahabat Kanyawara. Sebelah itu masuk dusun karang kembang. Satu desa tapi beda dusun. Nah itu rumahnya Pak Sanari di sana. Pak Sanari rambutnya potong. Hilang nyonine malian. Ya.
Ini lahannya luas ini. Enak. Rata lagi. Ya. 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 Seneng aku lah dalam Mbak Saleh. Apa? Semangat ya. Semangat dong ileknya mugai. Heeh. Wong tuwek larinya mugai ini semangat. Dosanya nek Mbak Saleh. Oh muridnya wakil lah. Dari adi sah. Arek kono dengkol ku sasate lah. Jebolane Mbak Saleh kabeh lah Canin. Lek bengi kan nglumpuke para pesingkal kono kan nglumpuk Dek Mbak Saleh kono. Oh. Ya ngobrol ya info-infoan sapi apa kono Canin modele. Sing wong dodona duwike bantik. Pak Salim iku Mangkilian lucu. dodona duwike. Lah ya gawe keto le Pak Taslim iku. Tas sing iso nang dindi ya Taslim. Masa nek foto lah ruwape ngono lah. Lucu wonge lucu. Heeh, lucu oke. Boro bonot iku ya. Yo. Heeh. Tak pikir boro bonot iku cedek bonot wetan ora malah cedeke kono. Oh. Cedek jabung kono malah. Tambah los sih sapi ya tibake. Iya. Ruwe atau amean iku Mas ya. Ruwe atau amean iku Mas ya. Iya ta. Wis alhamdulillah kena gawe info-infoan. Ya. Kancane iku lho cek gak kesasar lek delok sapi ya. Iya. Dadi roh gambare, roh blegere ya nen. Heeh. Tuku ora sampai ketipu ngono lho. Ya. Ya. Nah, ini jenis besi semua ini. Ya. Pipa besi. Ini berada di sekitar komplek perumahan baru ini. Ya. Ini kita Tegal apa ya jenenge? Itu Tegal Kembang. Oh, wis Tegal Kembang ta iki. Ya. Tak pikir sik Glogur. Kembang. Oh, udah masuk curah kembang atau Kembang. Sing duwe iki Bapak Sanari. Sing duwe wilayah Bapak Sanari. Kontennya Bapak Sanari rame kok. Iya. Ya. Bapak Azurin rame dengan sapi barunya. Iya. Pakai yang seneng. Soalnya jarang ya sapi ngono ya wisan ya. Enak. Zaman ngomanen lo ya Nin. Tapi hari kok gak nang sawah ya. Aku biyen nang sawah tok wekdal iki. Apa jero? Gak ngono ne ya kari mek pereng-perengan tok. Oh iya ya. Lek biyen lah gak. Dak ya. Heeh. Ning gawa teko Bali. Arek Sapi ini ya rego teko kono 8.000, kene didol 10.000. zaman kapan iku? Apa wingi anu ganti arek ndi? Karang Ploso Arek iki. dengkol. Arek dengkol. Heeh. Sopo ya? Sing gawa teko Bali lumut pusuk. Oh. Tuku situk Kayak anak-anakan ah. ya. Tapi yo rata-rata lanang ya. Gak ngono wedok. Ono ah? Sing diliarno lho. Oh iya. Ora ndek kandang iku njupuk Heeh. alas. Lah sing diliarno akeh-akeh di Lampung ya, Nin. Ya njupuk teko sampah ndek sampah-sampah lho. Iya.
Tapi ngono iku kok di rumah ya cepet kok ya. Iya. Sapi ngono anu mayar soalnya. Mangane mek titik. Heeh. Kak geruagas. Kandake barang wiji iki ya, Nin. Ya iya ta. Ora kok sapi ngene-ngene iki lho. Ya. Nek ngising ku lho kaya Ngese, ngese. Iya iki. Cuh. Lek kok limusin Sumbawa ki sak penake ya. Diblek iki. Enggak sergem goyang yo. Ya keprok iku. Ya, ya. Ndawa blok ngono ta lek gak digoyang. Ya, Nah, ini lahan kalau luas itu kembali 2 kali itu video udah selesai, sahabat Kanyawara. Kalau di sawah enak, kedoanya kecil, loh, muter berkali-kali nggak selesai-selesai. Ini coba untuk Cak Denin saya buat agak panjang ya. Ini sampai mentok ini nanti kita selesaikan. Karena lama nggak jumpa beliau jadi kangen saya. tahun. Setahun. Oh wikiran yo aku sama narani puri kok setahun lu. Aku lek pore. Mari takon es. No. Kendaraan baterai ya tak nah. Oh pore. Gak duwe power bank yo ya aku ngarai. Ya tuku. Ora seneng cepet entek. Heeh. Angguran listrik ngono. Ya kaya kecoko-coko. Iya. Nah, oke. Terima kasih Cak Denin. Hei. Nah, demikian sahabat Kanyara. Kali ini bersama Cak Denin saya akhiri. Allahumma fiq ila wa mutarik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Rahayu.